Bima wang-wang kunto kumbel patang ketikang sayang gongkoro Prabu Janin Raja aku panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara ingkang prapta ning prajamu kene kalacala dengan dika Raden Werkudara sampun kondang mbrebeki jagat ing reka prawiran lan ugi kautamanipun para Pandhawa kula ripalungguhan iki aku teka kene mung ngelikake karo kowe lan anak-anakmu kabeh sawangen ana alun-alun bleduk mangampak-ampak bumi sing becik subur lan suci disiram nganggo getihe menungsa sing kedanan karo anak wadon mongko sing jenenge wong bebrayan wong bebujuan ki netepi dawuhe pangeran ya gini dadak nganggo pangorbanan sing kaya mengkono aku kelawan kowe ditandur ning alam padang supaya ngrembakake rasa tresna lan asih kowe bakal nyangga dosa sing kedawa-dawa yen ra iso ngendhakake akeh kurban glundunge sirah yang mapan ning alun-alun ning negaramu padha Lah Raden Werkudara ngaturaken panuwun diri jengandika ngemutaken dumateng kula sakmangke gandeng jengandika menika satriya agung binetara kula pasrah bongkokan dumateng bab anak kula menika pun kuntul sinantep aku mung njaluk adhedhasar tresna pedamen anakmu tak gawane marang negara Ngamarta kanggo srana katentremane wong Ngamarta men dipek bojo karo mbarep kakangku Purbawasesa sawetahipun namung platuraken dumateng jengandika monggo anggenipun badhe mboyong anak kula boyong-boyong piye Kakak Boto, ojo ya. Tantuk mregut ngembat watang ngrabosa mungsuh tangkep jojo tembungmu alus kaya enak-enak dipangan ning aku ngerti lamun to kowe gendong sanggit rungsit reka-reka tresna karo pedamen lan karahayon bot-bote sejatine nadyan kowe satriya kondang asline jirih getih wedi mati mongko kowe kondange mbrebeki jagat kaprawiranmu paribasan bisa ngikal donya ning bareng aku adu arep aku mbuktekke yektine kowe wong sing tanpa daya mulur mungker kaya cacing rambet jaji yen kena tak kandhani leren langkung ngedekake sayembara prang nganti glundunge ndasku ora bakal leren gundung tenan ndasmu